Halo guys, kula lan rencang kula badhe bahas tugas basa Jawa yaiku pawayangan Dewi Srikandi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Muhammad Bodri Rizal Siandra, nomor absen rong kula. Lan iki rencang kula. Kepangaken nami kula Anastasia Wahda Nurilia, absen gansal. Nang mriki kula lan rencang kula badhe bahas Srikandi pawayangan ing Jawa. Nah, Dewi Srikandi iku putri Prabu Drupada ning Cempalarejo kan dadi titisane Dewi Anto. Lahir amarga kekarepane wong tuane. Nah, Dewi Srikandi iki duweni saudara loro yaiku Dewi Draupadi lan Drestadyumna. Kok ngono Dewi Srikandi gak? Oh alah roh aku. Dewi Srikandi sing mahir gunakake panah lan perdu Arjuna kuwi to? Iya, bener. Nah, awakmu ro Arjuna gak saiki? Roh si Arjuna kan bojone Srikandi lan anak ketelu saka Pandhawa. Pinter roh, Iya, dong. wes keren. Awakmu roh perang Baratayuda gak? Sing siji ndi? Sing pas Srikandi dadi senopati lan gantiake Resi Senta kuwi lho. Oh alah, sing perang antarane Pandhawa lan Kurawa iku ya. Iya. Oh alah. Dewi Srikandi kuwi sing matekake Bisma ya pas perang Baratayuda. Iya. Amarga dhek kan titisane Dewi Amba. Nah, Dewi Amba iki dendam karo Bisma kuwi. Makane dhek pengen mateni Bisma. Heeh, tapi sebelumnya iku Dewi Srikandi kan iku apa nek kalah. Oh alah. Mergo dheweke kuwi duwe sifat lemah lembut, dhek Bisma kuwi wong terhormat bagi dheweke dhewe. Oh iya, Dewi Srikandi iki saaraku dadi panutane prajurit wedok. Nah, dheweke iki bertindak dadi penanggung jawab keselamatan lan keamanan kesatrian Madukara karo samubarang isine. Iya, bener banget sing mbok mau. Kan perang Baratayuda. Nah, perang Baratayuda iku nasibnya Srikandi piye? Nah, Srikandi kuwi sabare perang Baratayuda kuwi mati dipateni Aswatama. Duh, Aswatama iki saka mana? Nah, Aswatama iki anake Durna. Lah kok iso? Kan Srikandi kan dadi panutane prajurit wedok. Nah, Aswatama iki nyelundup ing Kraton Hastinapura. Sawise kerine perang Baratayuda. Walah, sakno yo padahal Srikandi iki ketoke hebat banget ngono lho. Wis dadi titisane Dewi Amba, mateni Bisma sing agung sisan. Yo. No, saking kula lan rencang kula apabila masalah kula nyuwun pangapura sing akeh. Nah, sampeyan maneh muga-muga kita bisa ketemu ing pembahasan liyane. Matur nuwun, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.